berjuang lambung negara ayo yo penak yo pakmu iya mbakmu iki nggone sapa ta ki iki nggone Bu Suwani ya nek manggih nanggape gong apa iki dilarang ayak to elok men tak godani tak sayangi bagus dewe ditutur ibune wong ning nyawere karo biyen apik saiki Pak Mantri lah saiki ndek dhuwit tok iya diaturke sik ngudang anak dari keluarga besar niki keluarga besar Ibu Suwarni ngersake ngudang anak langkung rumiyin nah diaturke ugi mangke datang kantun Durana Mas Yadi rakitan sagungan mengki ya tak aturi dana swantenipun oh iya Intan ngudang anak nah iya lah iya ta lah kula dereng jatahe ngadeg kok diseneni yuk ngudang anak sik diaturke oh siap siap nggih monggo Rada kemayu sithik, rada kemayu sithik. Lho apa? Gue sen-sen sat. Mane